Bes, ayo kancani aku tarik gaji dari kandang ayam. Halo bestiku semuanya, selamat siang Bes. Tapi Bes, saat durungnya tarik gaji ki aku arep ngelanjutke resep-resep dapurku sing wingi kae lho Bes. Wingi kan isa-isanku wis rampung to Besti, lagi giliran aku arep nyapu nggon bagian lantai Bes. Lantai dapur, yo lantai ruang tengah, pokoknya lantai kabeh seluruh rumahku tak saponi Bes. Mari nyapu seperti biasa Besti, sampai tak titili tak lebokke ning nggon tempat sampah. Lagi mergone tempat sampahku kan wis kebuak kabeh ya, sampai wis wakeh. Terus iki lanjut arep tak obong Besti, arep tak bakar. Iki sampahnya tak gawa ning sisih omahku Besti, ning tempat biasane aku bakar sampah yaitu di kandang Bes. Nah wis genine disumet ngene iki Bes, langsung wae tak tinggal. Soale bariki aku arep buru-buru tarik gaji Besti. Nah, ben tarik gajine ben nyaman ya to Bes, gen ora ono gangguan. Iki ayam-ayame arep tak kei mangan dhisik Besti, soalnya awet mau wis burisik banget. Mungkin wetenge wis kadung ngeleh Bes, soalnya iki wis jam 4:30 ngono kuwi lho. Nah, nek wis dikai mangan ngene iki kan dekne anteng Besti. Lah iki giliran aku arep tarik gaji Besti. Tarik gajine apa Mbak? Yo iki Bes, endok ayam petelur. Meskipun hasil tarik gaji hari ini tidak seberapa Besti, tapi yo alhamdulillah Bes, nek mung nggur gawe lawah dhewe sak omah ngene iki wis cukup.